Demo itu boleh. Demo itu boleh. Cara undang-undang nggih angsal. Undang-undang pasal 28E itu mengizinkan orang itu untuk menyuarakan pendapatnya dalam bentuk demo, dalam bentuk ekspresi, kebebasan bersuara dan lain sebagainya. Tapi nyuwun sewu, demo itu hak, tapi tidak anarkis itu hukumnya wajib. Gini apa mboten? Lah demo bakar-bakar niku kira-kira wong demo tenan apa wong niat nyisruh nih? Nyisruh. Kok demo kok nganggo jarah njukuk barange wong niku demo napa maling niku? Aji mumpung. Lah demo niku angsal. Napa meneh kok demo nganggo ngrusak, bakar ngrusak. Tapi nganu apa? Mergo polisine nglindes ojol umpamane. Iya, umpama polisine nglindes ojol, ya kudu sing nglindes niku dihukumke napa mboten? Wis dipecat kok. Arep apa meneh? Kudu dibalas dilindes genti ngono. Mboten. Bahwa menyuarakan aspirasi itu hak warga negara. Tapi selain hak, kita juga punya kewajiban menjaga ketertiban. Tidak boleh anarkis. Saya ingin sak benci-bencine jenengan umpamane karo anggota DPR umpamane. Umpama awake dhewe mbakar gedung DPR niku. Niku lak sing dibakar ya duwite rakyat. Niku lak dibakar sesuk dibangun meneh mbangune ya nganggo duwite rakyat. Nggih napa mboten? Lah ana DPR sing salah ya kudu dikandani. Sakniki mun direspon wingi Pak Dasko sudah menyampaikan dari sekian banyak tunjangan sudah dipotong semua. Ayo. Saya kita takon. Kaya jenengan iki kira-kira ndek bakat korupsi napa mboten? Jenengan jawab mboten ki mergo ora ana sing dikorupsi. Ayo. Kok jangankan jadi anggota DPR, halah. Jadi bendahara arisan Gimana Gus? Kita itu korupsi kan enggak korupsi itu bukan karena kita orang baik. Karena memang belum ada kesempatan. Apa meneh kok duwe kesempatan, duwe jabatan, duwe posisi. Korupsi niku lak dianggap elek mergo wis konangan. Akhirnya diarani koruptor. Yang tidak disebut koruptor niku napa mesti wong apik? Belum tentu, bisa jadi mergo durung konangan. Nggih napa mboten? Bojone jenengan setia? Setia mergo durung ya semoga-moga apik tenan. Muga-muga pejabat sing ora koruptor kae, ora korupsi kae muga-muga pejabat sing apik tenan. Ora mergo durung konangan. Jadi nyuwun sewu lan jenengan ngomong, aku lho ora korupsi. Lah sing mau korupsi apa? Wong ora ana kesempatan, gak duwe posisi, gak duwe jabatan kok. Jenengan niku iso ngomong aku ora korupsi kalau jenengan diuji oleh Allah punya jabatan, punya posisi, tapi sampai akhir jabatan belas orang maling duwite rakyat. Ora kok mergo ora konangan. Jadi yo
menyuarakan pendapat itu hak, tapi tidak anarkis, itu kewajiban. Mila dawuh Allah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Jangan kamu membuat kerusakan di muka bumi setelah Allah memperbaikinya. Saya kira meneh. Sing di demo DPR soal tunjangan. Ana sing bengok-bengok turunkan Pak Prabowo. Kuwi hubungane apa to yu? Nalar napa mboten? Enggak nalar. Iki sing demo apa kok sing mau suarake apa? Kok ujug-ujug kamu bilang turunkan Pak Prabowo, salah Pak Prabowo karo awakmu ki apa to yu? Kalau jilbabe pink lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati man hadra fi hadzal majlis Allahumma hadina ila sabilir rasul waqti hajatina min hawaijid dunya wal akhirah lana wa lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ala hadina wa ala kulli niyatin shalihatin qadaina al-Fatihah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin tanhalu bihil qadu wa tanfariju husnul khatimi wa yustasqal ghamanu Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kula niki mbon lara patang dina. Watuk mboten leren-leren. Awake niku nglolosi sedanten. Mugi-mugi dalu menika sehat nih. Mumpung niki tasik Rabiul Awal, awal-awal Rabiul Awal. Monggo niat sareng-sareng mulyakaken bulan Rabiul Awal. Iya sandalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niate dipun waos bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ahdura al maulida mislamana wabihi
aslafun as-solihun wa biniyati ta'dimi syahri wiladatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa biniyati ziyadatil iman wat taqwa wal mahabbah wal qurbi ilallah wa ilar rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ila aslafina sholihin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Jenengan niku menawi nderek maulid atau apapun yang terkait dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peraturan pertama niku tidak boleh susah. Ora kena susah. Enten susah mboten dalu menika. Harus bahagia. Jadi senajan to rai kula kecut niku insyaallah hati kula bahagia. Soale Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki niku gurune Mbah Yai Thaifur sing kala wingi kapundhut. Muga-muga awake dhewe pikantuk berkah. Beliau menyatakan begini, Sayyid Al-Maliki menika. Idza kana hada kafiron jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhalladan. Jika orang yang sudah dinas kafir saja, sing dimaksud teng mriki sinten? Abu Lahab. Abu Lahab niku sing ngenas cilaka niku mboten namung menungso, tapi langsung Gusti Allah. Kalau kita dicap cilaka sing ngecap menungso niku bisa jadi sing cilaka niku malah sing ngecap. Kalau kita manusia dicap jelek oleh manusia yang lain, bisa jadi yang jelek itu manusia yang ngecap. Tapi ini yang ngecap langsung Gusti Allah. Tabat yada abi lahabiu. Macane pripun? Tabat yada abi lahabiu watab mboten watab. Seseorang yang dianggap kafir, dinas kafir, dicap kafir, Abu Lahab, yang sudah dipastikan kekal fil jahimi mukhalladan, di dalam neraka jahanam selama-lamanya. Niki enten tamu ahli kitab niki, Gus Ulil La Wanasaba, tanggone wong kuning-kuning niki. Jenengan nate niteni ayat Quran boten? Napa tiang niku menawi mlebu surga mesti dikatakan napa nika fil jannati fiha abadan, tetapi lak mlebu neraka kok mboten abadan. Tapi lak khusus Abu Lahab niki mesti abadan. Fil jahimi mukhalladan. Soalnya ngeten, wong niku lak wis mlebu surga, kebacut mlebu surga, niku mesti kekal. Soale jarang kasus wong mlebu surga niku kemudian dibalekke nyemplung
neraka. Tapi lak tiyang mlebu neraka niku belum tentu kekal. Karena bisa jadi dosane wis entek, bar mlebu neraka dicemplungke teng surga. Ketoke termasuk jenengan-jenengan niki ketoke niki. Apa meneh sing jawab belum tentu kuwi dhisik dhewe niku. Ya termasuk awake dhewe niki paling. Dadi umpama awake dhewe iki ditakdir nyemplung neraka, tasik gadah harapan mlebu swarga. Tapi lak tiyang mlebu swarga niku mesti kekal. Soalnya orang mungkin jenengan wis ning surga kok dijako cemplungke teng neraka. Kecuali sing ngeyelan. Bajune kuning biasane niku. Nah. Si Abu Lahab mawon niki cetha tiyang kafir yang dicap oleh Allah tabbat yada celaka. Fil jahimi mukhalladan. Dia di dalam neraka kekal selama-lamanya. Tapi nyuwun sewu. Mata kula niku blabur ndeloke jenengan. Wis blabur nganggo kacamata tambah blabur. Dadi kula ndelok raimu ki dadi papat. Kotak-kotak. Ata annahu fi yaumil isnaini daiman. Yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada. Tapi nyuwun sewu, sak kafir-kafire Abu Lahab dinas cilaka karo Gusti Allah sing mesti nyemplung neraka. Tetapi napa? Setiap datang hari Senin dia selalu mendapatkan yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada. Dia mendapatkan keringanan, siksaan. Kenapa? Karena lisururi bi ahmada. Karena bahagia dengan kelahiran Kanjeng Nabi. Mila sing apa ngrumat ya apa lah. Cara sakniki lak dukun bayi niku. Ora momong pas Siti Aminah niku lahiran. Niku sing nunggoni niku wong wedok papat. Dadi Kanjeng Nabi niku lak laire menjelang subuh. Niku nyuwun sewu, sing nunggoni niku wong papat. Salah sijine niku pembantune Abu Lahab. Tapi malamnya niku sak durunge lahir niku mun ditunggoni kalih 4 wanita penghuni surga. Dadi Kanjeng Siti Aminah itu sebelum lahir pun diparani kalih 4 wanita penghuni surga. 4 wanita penghuni surga niku sinten mawon? Sing iso jawab tak sangoni. Mungkin sing biji Gus Ulil. 4 wanita penghuni surga niki sing tilik kalih Siti Aminah sebelum lahirnya Kanjeng Nabi niku sinten mawon? Siti olah bengok-bengok kabeh aku mbayare kepiye? Ngacung jawab. Iki cah Klaten iki sapa iki? Wes ning kono wae. Cah panitia iki sacet ngono ki cekelimik gitu loh. Kalah karo wong loro iku piye lho. 4 orang ini hadir ba'da Isya niku nuweni Siti Aminah. Sebelum pagi harinya Siti Aminah melahirkan. 4 perempuan penghuni surga niku sinten mawon? Pertama yaitu Siti Aisyah. Kok Aisyah? Siti Asia. Kali Siti Maryam. Terus? Kali Siti Khalimatus Sa'diyah. Sapa Khalimatus Sa'diyah sing ndi kuwi? Alon-alon tarik napas. Kowe aja melu-melu kondasi kaya aku kowe. Tak rekam lho, tak rekam. Pertama nggih menika Siti Asia. Terus kedua Siti Maryam. Siti Fatimah. Wong Siti Fatimah anae kok malah nunggone kepiye? Siti Khadijah. Lah, Siti Khadijah garwane Kanjeng Nabi ya. Tapi nyuwun sewu, umpama ki nyebut Siti Khadijah ya ora salah. Soale laire Kanjeng Nabi niku Siti Khadijah umure wis 15 tahun.
Umpama tapi iki salah. Lah umpama Siti Khadijah melu nunggu niki ya oleh wae. Wangsa soale Kanjeng Nabi kalih Siti Khadijah niku selisihnya berapa tahun? Selisihnya berapa tahun? 15 tahun. Berarti rikala Kanjeng Nabi lahir Siti Khadijah umur pinten? 15 tahun. Saya sadurunge terus ki. Kowe awakmu ngadeg sadurunge tak kon lungguh. Mbuh kapan lungguh wong salah kok. Ate kondisi. Dadi niki jodoh nggih, tak aturi nggih. Niki sing ning senajan to jenengan ana bayi nembe lahir umpamane. Kaya Fadil kuwi ana tanggane bayi nembe lahir. Lho, enggak. Apa meneh kok lanang? Siti Khadijah itu 15 tahun tilik bayine Kanjeng Nabi. Ketika tilik Siti Khadijah niku batin. Bocah kok gantenge kaya ngene. Ki umpama laire bareng aku ki mesti dadi calon bojoku. Jadi Siti Khadijah niku nate batin marang Kanjeng Nabi iki esuk bakal dadi bojoku. Padahal selisihnya 15 tahun. Jadi lah awakmu saiki omongane bujang-bujang lapuk kok nembe tanggamu nembe nglairke, ya sapa ngerti. Sing dadi bojone ya mbokne, umpamane kan ana ngertine. Jadi enggak maksud kula masih niku ngomong Siti Khadijah niku ya isoe bener, tapi sing dimaksud nunggoni niku mboten 4 penghuni surga sing dimaksud niku mboten termasuk Siti Khadijah. Wong niku nunggoni Kanjeng Nabi sebelum lahir. Lah Siti Asiyah wau bener. Maryam bener. Pertanyaannya sing loro sapa? Ya wis kowe sakmono kowe 200 wae nyor. Siti Halimah. Halimah itu Sa'diyah. Halimah wong ngendi meneh? Kowe bener loro 200. Matur nuwun Gus. Mugi paringan berkah. Orang mau celangop bengok ngadeg ngaco ngono lho. Sapa sing wani ngadeg meneh? Sing wedok, kuwi. Oh ya iki wong Wonosobo iki ngeyel ra ngomong iki. Loh, DKI malah lunga. Yang satu Siti Hawa, yang satu Siti Sarah, terus satu Siti Maryam, Siti Aisyah. Asiyah. Wis meneh kuwi. Siti Asiyah ya Allah. Sing Sarah mah Sarah sapa kuwi mau? Sarah binti siapa ya Pak? Binti Nabi Ibrahim. Sapa? Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Sarah, Siti Maryam, Siti Asiyah. Asia, terus Sudah 4. Maryam. Sudah 4 kan? Ngeyel lho. Nyo kok tak kayak karete wae nyo, karete wae. Wah ya Allah, tega. Nyo 400. Nah, nduk. Aku ndelok duit melandasku tambah mumet iki kepiye. Balik teng Siti sinten mau teng pembantune Abu Lahab. Lah niku bener, papat niku wis bener. Niku dalune. Dadi dalune niku sing nunggoni wong sing marani wong papat niku. Tapi isuke pas nglairke sing nunggone niku wong papat. Salah sijine niku budake Abu Lahab. Nah, kenapa kok budaknya Abu Lahab itu menunggui kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mergo senenge Abu Lahab meh duwe ponakan. Jadi ngeten. Lak jenengan mikir Abu Lahab iki belas ora seneng karo Kanjeng Nabi iki salah. Abu Lahab iki ora nesu karo Kanjeng Nabi iki lak mergo Kanjeng Nabi mendeklarasikan diri menjadi nabi. Sebelumnya ora nesu. Ora nesu piye ponakan. Kira-kira Kanjeng Nabi niku pernah dikai hadiah kali Abu Lahab napa mboten? Mesti pernah. Raketan kurma siji mesti pernah.
Mosok ya paman blas ra tau nekokke permen ponakane, kan ra mungkin. Ngoten. Dadi bayangane jenengan niku Abu Lahab iki benci dari lahirnya Kanjeng Nabi mboten salah. Abu Lahab iki mulai sengit karo Kanjeng Nabi niku gara-gara Kanjeng Nabi ngaku nabi. Loh, kalau secara psikologis Gus Ulil, wong ngaku nabi ki abot lho. Wong sakniki ngaku Gus dibully kok gitu loh. Loh, bener napa mboten? Wong sakniki ngaku kiai dibully kok. Apa meneh ngaku Habib? Wah, rampung saiki ngono. Niki apa? Jadi orang kok Kanjeng Nabi ngaku nabi ki gagah-gagahan mboten. Niku risalah kenabian yang sangat berat bagi nabi. Ngaku nabi di tengah-tengah orang yang tidak percaya. Jenengan pirsani mau. Sakniki wong sing ngaku Gus ngoten mau ning media sosial mbuline ya Allah. Kayak Miftah ki anake sapa? Bapake kiai ngendi? Jenengan nate maca ngoten niku teng medsos. Terus jenengan batin napa ngoten niku? Apa malah termasuk jenengan sing melu mbuli kula kita ini. Jadi kula bayangke ngeten, betapa beratnya saat itu Nabi harus mendeklarasikan dirinya sebagai seorang nabi. Ini gua abot banget. Abot ngaku banget. Mila kula iki lak ndelok kitab Samail Muhammadiyah niku lak Kanjeng Nabi digambarke ganteng banget ki jan lumrah. Soalnya ngeten iki. Ndelalah, semua nabi niku ditakdir ganteng. Ora ana kok cerita nabi merongos niku mboten enten. Semua nabi niku ganteng. Oh, pemenah Kanjeng Nabi Muhammad. Wis ganteng ra kira-kira. Ganteng Nabi Yusuf napa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad. Sak gantenge Nabi Yusuf itu masih bisa digambarkan, masih bisa diceritakan, masih bisa dideskripsikan. Tapi gantenge Kanjeng Nabi enggak bisa digambarkan. Saoke-oke kitab niku ra iso nggambarke gantenge Kanjeng Nabi. Senajan to awake dhewe niki mboten ganteng kaya Kanjeng Nabi, minimal awake dhewe diakoni umate Kanjeng Nabi. Maka salah satu kemuliaan besok kita teng surga niku napa? Iso nyawang pasuryane Kanjeng Nabi. Lah niku aja susah, aja susah. Dalu menika sing duwe masalah napa mawon pokoke kelingan Kanjeng Nabi kudu bungah. Pokoke utange oke kaya ngapa kelingan Kanjeng Nabi insyaallah lunas. Pokoknya sesuk lah ono debt collector datang nagih utang gampang. Mang wacake sholawat nariyah ping 10.000. Niku mesti wonge lunga wonge niku. Mesti lunga niku. Pokoknya menwangi bayar Allahumma sholli sholatan lunga iso tagih meneh Allahumma sholli sholatan kok pitung dina diparani kok sholawati tetep mara terus langsung summum bukmun umyung kaum layar picek kok napa rumangsane sing tau ditagih utang jenengan tok kula nggih mbiyen ya tau. Ini bunda niki mbiyen sering tagih utang. Malah nangis-nangis barang nih. Lah jenengan ngira kula ora tau ndek utang niku salah. Kula mbiyen tau ndek utang. Pas jaman tasik teng Pulau Dadi niku. Kula ndek utang 35 juta. Duite kula mboten nganggo. Serupiah pun kula mboten nganggo. Tapi kula kudu bayar 35 juta. Mergo kula sabar saniki diganti kalih Gusti Allah berjuta-juta. Lho tak jenengan iki dihapusi karo kancane iki aja senewen. Kira-kira sing ngapusi jenengan niku kawulane Gusti Allah napa sanes? Lak tiyang niku minggat mboten tanggung jawab, sing bakal tanggung jawab sinten? Allah. Lah jenengan ora percaya. Kula wenehi contoh. Niki lho, contoh napa kok Siti Aisyah
niku menawi menehi hadiah tiang niku nggak mau orang itu tahu kalau yang memberi itu Siti Aisyah. Contohnya ngeten. Siti Aisyah jeung menehi Gus Ulil umpamane. Dititipke kalih kula. Miftah hadiah iki kekno Gus Ulil. Tapi aja nganti Gus Ulil kae ngerti sing menehi aku. Lah kok ngono Siti Aisyah? Heeh. Soalnya lak Gus Ulil ngerti sing menehi aku, mesti Gus Ulil rapenak karo aku niat bales kebaikanku. Tapi lak Gus Ulil ora bales kebaikanku, sing bales kebaikanku siapa? Allah. Lak jenengan mboten nyumbang 50.000 diwamer-wamer. Mau titipanku ditampa apa durung? Padahal mung jeruk telu tak kandhani. Nggih mboten Bu. Kancane ning rumah sakit jenengan reso tilik. Titip jeruk telu. Kira-kira sesuk pas ketemu wong jenengan ngomongke napa mboten? Anu titipanku wingi wis tampa apa durung? Padahal mung jeruk telu. Yo. Napa kok niki wae diringanke? Sinten Abu Lahab niku wau sampai senenge lahire Kanjeng Nabi, pembantune kon ngewangi kelahirane Kanjeng Nabi. Niku bagian dari lisururi bi Ahmad. Lah, napa kok awake dhewe kena susah diteruske niki. Famadzannu bil abdi alladzi tula umrihi bi Ahmada masruron wa mata muwahhidan. Lah, Abu Lahab mawon sing kafir, sing dinas mlebu neraka selawase. Niku saben dina Senin merga lahire Kanjeng Nabi. Abu Lahab niku seneng siksa kubure dikurangi kalih Gusti Allah, dienteng-entengke. Apa meneh awake dhewe niki sepanjang hidupnya seneng kalih Kanjeng Nabi dan mati dalam keadaan bertauhid. Ora mungkin awake dhewe niki ora pikantuk surgane Gusti Allah. Amin ngono lho. Wae kuwah ape pikantuk surga amin. Selama hidupnya kudu seneng karo Kanjeng Nabi. Niku mawon syaratnya. Lha kula niate ketemu jenengan niku mboten niat ketemu jenengan, tapi niat nyambut Kanjeng Nabi. Kula niku bar magrib wau niku jan ngangkat ndas mau wabot. Mosok mah aku mujahadah ra nggawa ndas aku. Napane? Ada kanapa ana ndase. Terus kowe kelingan abah ngono. Kayak wingi malam Jumat kula lemes niku, malah bunda ki demok-demok kula. Alah bah malam Jumat nganggur bah. Sabar bun aku. Malah tangan kula kan lemes rasa ngatur, malah di bunda juga ini. Pling blek. Ya tak jawab tuh apa meneh manuke bun. Angel. Niki. Sabar bun matamu ki lho malah. Yo sabar kok sabar bun lho. Niki ngene iki. Lah niki lah ade seneng karo Kanjeng Nabi tenan untuk menyikapi kahanan akhir-akhir ini. Kanjeng Nabi niku lak dawuh ngeten. Min husnil islamil mar'i tarkuhu mala yaknihi. Setengah saking perkara sing apik mungguhe wong Islam niku napa? Meninggalkan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Apa maneh? Kula takoni. Bah, demo niku angsal napa mboten? Angsal. Demo itu boleh. Demo itu boleh. Cara undang-undang nggih angsal. Undang-undang pasal 28E itu mengizinkan orang itu untuk menyuarakan pendapatnya dalam bentuk
demo dalam bentuk ekspresi kebebasan bersuara dan lain sebagainya. Tapi nyuwun sewu, demo itu hak, tapi tidak anarkis itu hukumnya wajib. Nggih napa mboten? Lah demo bakar-bakar niku kira-kira wong demo tenan apa wong niat nyisruh niku? Nyisruh. Kok demo kok nganggo jarah njukuk barange wong niku demo napa maling niku? Aji mumpung. Lah demo niku angsal. Napa meneh kok demo nganggo ngrusak, bakar ngrusak. Tapi nganu apa? Mergo polisine nglindes ojol umpamane. Iya, umpama polisine nglindes ojol, ya kudu sing nglindes niku dihukumke napa mboten? Wis dipecat kok. Arep apa meneh? Kudu dibalas dilindes genti ngono. Mboten. Bahwa menyuarakan aspirasi itu hak warga negara. Tapi selain hak, kita juga punya kewajiban menjaga ketertiban. Tidak boleh anarkis. Saya ngeten, sak benci-bencine jenengan umpamane karo anggota DPR umpamane. Umpama awake dhewe mbakar gedung DPR niku. Niku lak sing dibakar ya duwite rakyat. Niku lak dibakar sesuk dibangun meneh mbangune ya nganggo duwite rakyat. Nggih napa mboten? Lah ana DPR sing salah ya kudu dikandani. Sakniki mun direspon wingi Pak Dasko sudah menyampaikan dari sekian banyak tunjangan sudah dipotong semua. Ayo. Saya kira takon. Kaya jenengan iki kira-kira ndek bakat korupsi napa mboten? Jenengan jawab mboten ki mergo ora ana sing dikorupsi. Ayo. Kok jangankan jadi anggota DPR, halah. Jadi bendahara arisan Gimana Gus? Kita itu korupsi karena enggak korupsi itu bukan karena kita orang baik. Karena memang belum ada kesempatan. Apa meneh kok duwe kesempatan, duwe jabatan, duwe posisi. Korupsi niku lak dianggap elek mergo wis konangan. Akhirnya diarani koruptor. Yang tidak disebut koruptor niku napa mesti wong apik? Belum tentu, bisa jadi mergo durung konangan. Nggih napa mboten? Bojone jenengan setia? Setia mergo durung ya semoga-moga apik tenan. Moga-moga pejabat sing ora koruptor kae, ora korupsi kae moga-moga pejabat sing apik tenan. Ora mergo durung konang. Jadi nyuwun saya ulang jenengan ngomong, aku lho ora korupsi. Lah sing mau korupsi apa? Wong ora ana kesempatan gak duwe posisi, gak duwe jabatan kok. Jenengan niku iso ngomong aku ora korupsi kalau jenengan diuji oleh Allah punya jabatan, punya posisi, tapi sampai akhir jabatan belas orang maling duwite rakyat. Ora kok mergo ora konangan. Jadi yo menyuarakan pendapat itu hak, tapi tidak anarkis itu kewajiban. Mila dawuh Allah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Jangan kamu membuat kerusakan di muka bumi setelah Allah memperbaikinya. Saya kira meneh. Sing di demo DPR soal
tunjangan. Ana sing bengok-bengok turunkan Pak Prabowo. Kuwi hubungane apa to yu? Nalar napa mboten? Enggak nalar. Iki sing demo apa kok sing mau suarake apa? Kok ujug-ujug kamu bilang turunkan Pak Prabowo, salah Pak Prabowo karo awakmu ki apa to yu? Kalau jilbabe pink lho. Iki yo pink meneh iki. Ya ana wong watuk ngombe yo ger ngono lho iki. Jadi ngeten. Kula aturi ben wong-wong ora korupsi niku. Jadi setelah pulang perang Khaibar, ada salah satu sahabat Nabi itu yang dianggap syahid, matinya fisabilillah. Tapi Kanjeng Nabi itu nggak mau mensolatkan jenazahnya. Para sahabat itu semuanya bertanya-tanya, kok iso Kanjeng Nabi ki biasanya semangat banget nyolatke wong mati syahid. Kok iki ora disolatke karo Kanjeng Nabi ki ana apa? Kok Rasul menolak untuk mensolatkan jenazahnya? Ternyata napa? Almarhum ini mengambil harta rampasan perang yang belum dibagi. Istilahnya apa istilahnya? Bukan, harta rampasan perangnya ghanimah. Jikuwe korupsi niki cara bahasa Nabi jenenge apa? Hulul. Ayo Gus ya. Hulul. Jadi dia itu mengambil bagian harta rampasan perang yang belum dibagi oleh Nabi. Dan ternyata nyuwun sewu, ketika dicek tubuhnya, sakunya, para sahabat menemukan manik-manik perhiasan hanya senilai 2 dirham. Nabi mengharamkan mensolatkan jenazahnya. Saya ulangi, iki sing kudu ngrungokke para pejabat iki. Iki ana pejabat rene kene iki. Wis jenengan etok-etok mewakili pejabat ya, mewakili pejabat. Ya minimal pejabat teras lah iki. Wong lungguh ning teras masjid. Jadi saya ulangi, Nabi tidak mau mensolatkan jenazah seorang mujahid setelah pulang dari perang Khaibar gara-gara yang bersangkutan mengkorupsi hulul harta rampasan perang hanya senilai 2 dirham. Itu sudah diharamkan jenazahnya untuk disolati oleh Kanjeng Nabi. Padahal hanya 2 dirham. Hei pejabat-pejabat sing koruptor sing nganti 2 triliun, nganti miliaran, rungokno kupingmu. Loh, lak demo iki kudune ngene iki lak apik ya. Apik tepuk tangan. Iki wis demo ngono lho. Iki wis apik, ora perlu bakar-bakar, ora perlu. Aduh. Kepiye? Kan yo kadang-kadang mesake. Sing demo ngantemi polisi, Allahu Akbar. Polisi diantemi yo Allahu Akbar. Kan malaikatnya bingung, Allahu Akbar sing endi iki sing bener iki ya. Jadi ngeten, kalau takoni, bah, sajane pripun to, Pak? Pak Prabowo niku musuhe kathah. Mboten, musuhe gede-gede. Soalnya apa? Karena ketegasan Pak Prabowo itu melawan mafia. Karena kegigihan Pak Prabowo itu membasmi korupsi, membasmi koruptor. Karena kegigihan Pak Prabowo itu menghancurkan setiap ketidakadilan. Koruptor-koruptor besar itu banyak yang nggak terima dengan Pak Prabowo. Makanya gawe kisruh. Lah tugasnya awake dhewe sing waras niki harus menemani Pak Prabowo.
Soale musuhi Pak Prabowo koruptor besar, penjahat besar, mafia besar yang selama ini merusak Indonesia. Maka kewajiban kita bersama Presiden Prabowo Subianto. Tepuk tangan untuk Pak Prabowo. Yuk bareng-bareng yuk. Pak Prabowo, tenang Pak Prabowo. Rakyat bersama Pak Prabowo untuk menumpas semua mafia, untuk menumpas semua kejahatan demi Indonesia emas. Hidup Pak Prabowo. Wih demo ki ngono kuwi. Demo bakar-bakar. Bakar ki yo ning sate ngono. Jagung. Kok jaroh barang ra ketok nang ndi iki? Apa? Demo. Jaroh demo ora mungkin. Lak jaroh di demo bojone mungkin. Ora kene kono. Malah ning kono iki kepiye iki. Jan. Gus Ulil ngaji 5 menit aku tak ngombe wedang dhisik Gus Ulil. Dikeme Gus Ulil ngaji dhisik. Ada kono fondasi Muhammad Ilago. Gus Ulil ngaji keme. Jadi kalau ada kanjeng Nabi sing apik ono wis pokoke. Tadi demo. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ja'alal ilma wasilatan li arfa'i darajat. Wassalatu wassalamu ala bahri syafa'ah sayyidil mahbub Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hada ila yaumil ba'si wan nahdhah amma ba'd. Yang sangat saya muliakan guru kita semua, kiai kita semua, Abah Agus Miftah atallahu baqa'ah fi dunya ma'asih wal afiyah. Yang saya muliakan Bunda beserta keluarga Pondok Pesantren Ora Aji ini, semoga keluarga besar Gus Miftah selalu mendapatkan penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala, diberi tawil umur yang barokah, diberi kesehatan, amin Allahumma amin. Sesuai dawuh beliau, saya suruh matur 5 menit nggih Gus nggih. Nggih, enggak boleh kurang, enggak boleh lebih. Saya teringat dengan dawuhnya bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mu'min man aminatun nas ala dima'ihim wa amwalihim wal muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Artinya pesan bahkan Nabi, kita sebagai seorang mukmin. Ini ki ibuke mukmin apa? Oh mukminat nggih. Kita sebagai seorang mukmin, biasa kan Nabi redaksi hadis pakai mukmin, tapi yang dimaksud adalah mukmin dan mukminat. Maklum tuh minat dini bid darurah. Kita sebagai seorang mukmin wajib kita ini memberi rasa aman terhadap lingkungan kita. Sesuai dengan apa yang didawuhkan oleh Gus Miftah, kita boleh demo. Yang tidak boleh adalah anarkis. Karena dawuhnya kanjeng Nabi, al mukmin man aminatun nas ala dima'ihim wa walihim wal muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Dan seorang muslim tidak boleh menyakiti saudaranya, baik saudara seiman maupun saudara sebangsa. Podo-podo wong ana sapa ora kena nyakiti, enggak boleh bully. Podo-podo wong Jogja tidak boleh menyakiti, podo-podo wong Ponorogo enggak boleh menyakiti, podo-podo piantun Lampung karena Gus Miftah dulu di Lampung tidak boleh saling menyakiti.
menyakiti. Yang penting kita ini ngaji, memberi rasa aman, kita dengan sesama selalu berbuat baik. Semoga pengajian ini selalu continue, diberi keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Saya teringat dengan daunnya Imam Al-Ghazali dalam karya beliau kitab Ihya Ulumuddin, ngaji yang diadakan oleh Gus Miftah setiap malam Ahad paing. Ngapunten Gus, kula nembe ngaos niki nderek ping 3 Gus. Melawi live nggih insyaallah setiap Ahad paing dalam mengikuti Gus. Nggih. Imam Al-Ghazali dawuh asyrafus sinaah ba'da nubuwah ifadatul ilm. Pangkat tertinggi setelah kenabian itu bukan jadi DPR, apalagi DPR yang koruptor, bukan jadi bupati, bukan jadi menteri, tapi pangkat tertinggi adalah ifadatul ilm. Seperti Gus Miftah ini, seperti Abah Miftah ini selalu ngaji dan ngaji. Karena apa? Dengan kita ngaji, kita akan mendapatkan sa'adah fid dunya, sa'adah fil akhirah. Kita kalau tidak ngaji, tidak senang dengan ngaji, malam ini tidak mungkin hadir di majelisnya Gus Miftah. Gus Miftah yang hari ini, malam hari ini hatalan beliau masih gerah, masih sakit, beliau tetap semangat ngaji. Karena Gus Miftah ingin mendapatkan kedudukan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Apalagi ini bulan Rabiul Awal, istimewa sekali bulan Rabiul Awal. Orang yang mengadakan maulid Nabi, kalau menurut Syekh Ma'ruf Al-Karhi dalam karya, menurut Syekh Ma'ruf Al-Karhi yang dikutip oleh Said Abi Bakrin Syatu Adimyati dalam karya beliau kitab I'anatul Thalibin, man hayya ali ajli qiraati maulidir rasul to'aman wa jama'a ikhwanan wala bisa jadidan wa ta'attor wa tajammal ta'diman li maulidihi hasyarallahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula min nabiyyin wa kana fi a'la'il liyin. Paham Bu? Kok mantuk-mantuk? Paham nggih? Intinya paham? Intinya gini, siapapun dari kita yang mau gopyoh repot mempersiapkan makanan untuk hormat Kanjeng Nabi, memakai baju yang ya bukan yang baru, yang penting yang masih layak, mengumpulkan tetangga saudara, kita masak-masak ayam, ini mboten nyati-nyati, ojo bakar gedung DPR tapi bakaran ayam, niku yang tepat sesuai dengan daunnya Gus Miftah. Ampun apa Bu? Ojo bakaran gedung nggih, tapi bakaran ayam. Terus kita mengumpulkan sanak saudara kita. Terus wata'ator watajamal, kita ayam. Ibu-ibu niki biasanya nek ngaji pakai apa ini? Bahasa mbiyen niku Bu, bahasa Bu. Kalau zaman no apa zaman no? Nah, skincare, wata'ator watajamal, pakai skincare yang biasanya nyun sewu gak patio mandi yo. Mandi, berwangi-wangian. Tujuannya apa? Untuk takdiman li maulidihi. Tujuannya untuk mengagungkan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kelak di hari kiamat, di yaumul akhirah, di yaumul mahsyar, kita akan bersama dengan para anbiya, mursalin, aulia, solihin. Amin Allahumma amin. Dan saya pesan sekali lagi dengan panjenengan, monggo dipun rincangi Gus Miftah. Beliau adalah aset negara, aset bangsa. Beliau piantun saya dipun dongaake, beliau selalu sehat karena beliau selalu membimbing kita agar beliau bisa istiqomah membimbing kita, dan doakan semoga beliau dijauhkan dari afat, dijauhkan dari fitnah. Insya Allah beliau salamah fid dunya, salamah fil akhirah. Kalau jenengan ikut beliau, ngaji dengan beliau, insya Allah jenengan menjadi santrinya Kanjeng Nabi. Karena beliau, abahnya beliau adalah santri kesayangannya muassis Pondok Ploso Mbah Yai Ahmad Jazuli. Mbah Yai Jazuli santrine Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari santrinya Syekh Nawawi Al-Bantani. Beliau santrinya Syed Abi Bakrin Syatu Adimyati, Syed Ahmad bin Zaini Dahlan, Syed Utsman bin Hasan Adimyati, Syekh Abdullah bin Hijazi Asraqawi, Syekh Muhammad bin Salim bin Ahmad Al-Kifni, Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Khulaifi, Syekh Ahmad bin Latif Al-Bizbisi, Syekh Ali bin Ibrahim, Syekh Ali bin Yahya Az-Ziyadi, Imam Robi Sohir, Al-Hafidh As-Sakhawi, Muhammad bin Abdurrahman,
sampai Rabi bin Sulaiman al-Muradi, Imam Syafi'i, Nafi Maula bin Umar, Abdullah bin Umar, sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mantep Bu? Nah, derek Gus Miftah, derek Abah, jenengan sami mawon derek Kanjeng Nabi sesuai dengan yang didhawuhkan oleh Gus Miftah. Kita tidak boleh jadi wau dawuh napa Gus Miftah? Mboten kenging dadi cari ilmu juga seperti itu. Dawuhnya Mbah Hasyim Asy'ari, wala tu'tul buyuta illa min abwabiha faman ataha min ghairi abwabiha sumya sarikon. Kita semua tidak boleh masuk rumah tanpa lewat pintu. Nek mlebu mae wong ora lewat pintu jenenge apa Bu? Nah, sepakat. Wakadalik ngaji juga seperti itu. Ngaji yang tidak pakai sanad padha bae Nah, jenengan ngaji di sini beliau punya sanad yang mutasil, yang musalsal sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup samenten ngapunten Bah dalam namung istifadah kali panjenengan, namung tabaruk kali panjenengan. Kawul akhiri hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan kagem Gus Ulil. Ngoten nggih, pokoke demo itu hak, tapi anarkis hukumnya haram. Kalau tuntutan ke Pak Polisi salah ya dihukum, lak sing demo salah ya dihukum. Itu namanya hukum berlaku untuk semuanya. Itu namanya adil. Percaya mawon insyaallah keadaan segera membaik. Amin. Ana sing arep mualaf rai. Ana sing mualaf. Ini sing mualaf, ini sing mualaf. Jadi iya doi. Dengan lega mriku riyen, lega mriku. Sadurunge tak sahadatke iki maca setunggal hadis Nabi, akhlake Kanjeng Nabi miturut Siti Aisyah nggih. Muga-muga ya awake dhewe iso nyontoh titik-titik ngoten iki. Ya sapa ngerti lenggah liyen. Atau sebelah sini man yuk, sini. Yo lihat belakangmu sini dulu. Pak muter mriki, Pak bapaknya mriki. Jadi ana Pak Kiai Zudi barang kon Demak. Ada? Mbok Mbok kon rene. Lenggah riyen nggih. Niki akhlake Kanjeng Nabi sing muga-muga sing awake dhewe iso nyonto. Dawuhe Siti Aisyah ngeten. Kana basaron minal basar. Kanjeng Nabi ki ya menungso kaya menungso liyane. Oh niki Mbah Kiai Zudi niki. Niki Mbah Kiai guru ngaji Demak sing wingi viral ning kala. Tepuk tangan Mbah Kiai. Mriki Mbah Kiai, mriki Mbah Kiai. Mriki, lenggah mriki Mbah Kiai. Mbak Yai ya. Teman-teman rawuhipun Mbak Yai Zudi. Sampun kondur umroh niki. Alhamdulillah. Kalih sinten tindak mriki apa? Oh, kalih buke, kalih putrane. Alhamdulillah. Siap Mbak Yai nggih? Alhamdulillah. Kana basaran minal basar. Kanjeng Nabi ki menungso kaya menungso liyane. Tegese napa? Niki sifat kamanungsane. Lak sifat lak zate sifate awake dhewe adoh. Niki sifat kamanungsane. Yafli saubahu. Kanjeng Nabi niku ngumbahi bajune dhewe. Aku lak maca iki aku langsung isin karo bojoku aku. Waduh aku. Aku men ngumbah-umbah dhewe mbiyen. Jadi Kanjeng Nabi niku napa ngumbahi bajune dhewe. Ning ya awakmu rasa nggo dalil nggih bojomu. Nggo teko omah bojomu, kae Pak, deloken Kanjeng Nabi ngumbahi dhewe kok. Kowe kon ngumbahi aku, Pak ya ora kena ngono. Niku lak kesadarane napa Kanjeng Nabi ki amba, lak bojomu ngumbahi bajune dhewe ki ya apik. Lak sekepepete sing ngumbahi awakmu ya sing oleh pahala ya awakmu. Saya tak takon, nyuci baju niku kewajibane bojo napa mboten?
Masak niku kewajibane bojo napa mboten? Umbah-umbah niku kewajibane bojo napa mboten? Ngepel niku wajib bojo napa mboten? Ternyata kewajiban istri itu cuma dua, taat kepada Allah dan taat kepada suami. Mencuci itu memang bukan kewajiban istri, tapi kalau suaminya perintah suruh nyuci, kalau kamu taat berarti ya harus mencuci. Ngerti ya? Ayo, masak itu kewajiban istri apa bukan? Bukan. Tapi lah bojone luwe kira-kira mau nggur apa masak? Nggur ke. Jadi Kanjeng Nabi niku ngumbahi bajune ki ambak. Waya lubusa tahu, merah susu kambingnya sendiri. Jadi Kanjeng Nabi ki berarti ya ngon wedhus dhewe. Napa meneh? Wayak dumu nafsahu, melayani dirinya sendiri. Bahkan Kanjeng Nabi niku sandale rusak ngesol kiyambak. Lah aku ki jane meh gawe dang dhewe, meh mbah dhewe, tapi bojoku le pahala apa aku ngono. Ya mosok lho. Kanjeng Nabi niku kana yaksifu lahu, memperbaiki sandalnya sendiri. Apa meneh iki? Wa yakhitu saubahu, menjahit bajunya sendiri. Kira-kira jenengan di bojo kaya Kanjeng Nabi ngoten niku seneng apa mboten, Bu? Ya jenengan iki ora mungkin oleh bojo sing akhlake kaya Kanjeng Nabi. Wong soalé awakmu akhlake ora kaya Siti Khadijah. Enak men lho. Ya sadar diri yo. Lah awakmu kaya Romeo ya bojomu kaya Juliet. Sing wedok kaya Sinta ya sing lanang kaya Rama. Ya beda-beda kok. Ngopo aku maca iki barang iki mau malah. Malah ya dadi pejabat iki rasa gaya-gaya. Nggawa tas kon gawake ajudan. Buka pintu dibukake ajudan. Aku ora pejabat ya ngono. Lah bocah-bocah ku ora ndek gawean kok. Umum aku buka dhewe iki malah bocah-bocah iki bingung. Lah, dikira umpama kula ngene, mandek ning SPBU, kula meh nguyuh. Kok kula mlebu dhewe ning toilet. Sing ngawal kula niku malah bingung. Dikira kula nesu. Malah ngetut kene ngarep WC barang. Iki meh nyewoke apa kepiye cah iki aku. Ya kaya Fonda, kaya Alingka, kaya Budi, Andre. Lah kula iki nyuwun sewu. Lah umpama saset luwih saset kula. Kula iki mbiyen nglayani kiai kula, mandek ning pom bensin kok meh mandek ning toilet ngoten niku. Mobil rong mandek kula wis mencolot. Lho tenan. Lah ajudan kula niku beda. Kula wis mudhun baru itak-itik ngono. Mun kaya Fonda, Alingkai lah jan wis ra jelas kuwi. Di zoom raine lho, di zoom raine. Lah kula iki tenan, Bu. Kok kula niki mandek jaman kula ndereke kiai kula niku, kiai kula mandek rumah makan ngersake daru. Mobil rong mandek, kula mencolot mlebu rumah makan dhisik. Nyediake nggon, langsung pesen daharan. Kira-kira Pak Kiai ngersake napa kula wis ngerti. Soalnya saking dangune kula ndereke, Kiai. Soalnya saking dangune kula khidmah. Oh iki lak Kiai biasane ngersake niki. Mun kula wis ngapalke. Bocah-bocah iki kadang-kadang ning hotel aja makan ning bandara malah kula tangi dhisik, malah kula nggugah bocah-bocah niku. Terbalik saiki wisan. Kula ki tau ning Kalimantan subuh wis tangi. Arep mangkat ning bandara mergo check in jam 6. Mergo boarding jam 6. Jam 5 kula tangi. Telepon bocah-bocah niku ora diangkat, telepon kabeh ora ono sing diangkat. Akhirnya kula parani ndodok kamare. Ndelalah salah kamare wong. Padahal ndodokku wis emosi kae. Dodor. Loh, kok kamare beda mlayu lho. Iki gara-gara ajudan sing radong kuwi mau ngono. Sampai salah ndodok kamare wong. Ning Kalimantan Timur kene Samarinda. Kula wis emosi, lah wis meh boarding urung tangi. Ternyata tenan. Kula telepon teng resepsionis, ternyata kamare salah. Akhirnya kula takon entuk nomor kamare kula parani. Ya urung tangi.
Jajal lah kula ora inisiatif tangi dhisik. Lah ketinggalan pesawat niku. Kula niku alhamdulillah mergo wong kula niku saking tertibe. Kula niku urung tahu cerita kok ketinggalan pesawat. Urung tahu. Kula ana wong cerita ning medsos, saya ketinggalan pesawat. Bla bla. Kula ya kuwi ya sing salah ya awak. Kula iki naik pesawat udah beratus-ratus kali. Urung tahu saya ketinggalan karena kula tertib. Kula niku haji karo Mas Atta Halilintar kali Mas Putra, karo Aurel karo bojone Mas Putra. Lak janjian teng masjid, napa janjian teng pundi mawon, tanya sama Mas Atta sama Mas Putra, sing paling tertib mesti kula. Mila kula pengajian kok telat suwe-suwe bahkan mboten nate. Saya itu pernah pengajian telat rada suwe titik teng Grobogan. Sakderenge kula ngaji kula mbayar denda 3 juta teng panitia. Sebagai tanda rasa bersalah saya membayar denda untuk diri saya ke panitia 3 juta gara-gara saya terlambat. Soalnya kula niku tertib wong. Lak janji yo mangkat, ora. Dadi lak nyuwun sewu. Kadang-kadang dumeh kiai laris telate suwe-suwe niku yo orang regani jamaah nggih mboten Gus? Yo ora kena ngono ku. Angkat jam 09.00, munggah jam 1 umpamane kuwi yo ora bener wonten. Yo kena laris tapi aja nyepelekke jamaah. Muga-muga ning Indonesia ana muga-muga. Pak sinten namine? Manggemik. Kristiono, Pak. Pak? Kristiono. Sing mlebet Islam jenengan ki, Mbak? Nggih. Oh, bertiga ini. Oh, bertiga. Yang pertama Bapak Yuliana, kok Yuliana? Kris. Kris. Oh, ini istri. Lah ini Yuliana siapa ini? Oh, jenengan. Yuliana Bekti Irmawari dari Merauke. Ibu dari Merauke. Datang dari sana apa udah tinggal di sini? Dari Merauke. Masya Allah. Wakil Bupati Merauke itu orang Padi kayaknya. Itu Manokwari, ding Manokwari. Jenengan Merauke. Alamat Jalan Raya Mandala Muli Merauke Papua Selatan. Tepuk tangan untuk Ibu, luar biasa. Berangkat dari Merauke kapan? Mungkin nyuwun jawab, Pak. Kasih beliaunya dulu, Pak. Berangkat dari Merauke kapan, Bu? Tanggal 28 Agustus. 28 Agustus. Iya. Naik darat atau naik pesawat? Naik pesawat. Berapa kali pesawat dari Merauke? 1 kali. Oh, 2 kali. Dari Merauke Jakarta ke sini. Enggak. Dari Merauke ke Makassar. Dari Merauke Makassar, Ya, Makassar ke Jogja. Makassar Jogja ada? Iya. Oh, ada, alhamdulillah. Dengan siapa Ibu Yuli datangnya ke sini? Dengan anak. Kan di Merauke banyak kiai, banyak ustadz. Kenapa enggak di sana aja sahadatnya jauh-jauh ke sini? Maunya sama Gus Miftah. Oh. Alhamdulillah. Tahu Gus Miftah pertama kali dari mana? Tahun berapa? Di Merauke waktu kemarin Oh, datang. pas dulu itu. Ya, pas ya, pengajian di pas. Merauke waktu itu. Iya. Waktu itu berarti jenengan masih Katolik ya? Iya. Oke. Kenapa pengen masuk Islam Bu Yuli? Dari hati. Dari hati, nggak ada paksaan. Enggak. Suaminya? Suami muslim. Oh, suami Muslim. Oke, Bu Yuli dari Merauke. Ada yang kedua, Bu siapa namanya? Ibu Evi Ibu Evi Elilita. Eililita. Angel men to yo jenenge. Evi L, double L, Elilita. Dari Jakarta. Dari Lampung. Oh, dari Selatan. Lampung. Oh, lahirnya di Jakarta. Iya. Terus tinggalnya di Tinggal di Mogiri, Mogiri tapi aslinya di Lampung. Iya. Lampungnya mana, Bu? Lampung Selatan. Lampung Selatannya mana? Kalianda. Kalianda. Kenapa pengen masuk Islam? Ya, semua. Selama ini masih nyuwun sewu, masih Kristen. Oke. Terus ini jenengan suaminya, Pak Kristiono. Oh iya lah, jenenge Kristiono kok. Lha kan ya pelak Kristiono, Kristen ya lumrah gitu loh, Mas saya. Kristiono. Kenapa kok serampak suami istri pengen masuk Islam bareng, kenapa ini? Nganu, kameranya di sana. Jenengan mengunggah rada mereka mau menadep ya, misalnya gini. Mereka. Nah, agak sana Pak dikit Pak. Agak sana. Pak Kris pegang mic Pak Kris. 1 Pak Kris, 2 Bu Evi Elilita. Kenapa Pak Kris juga dari Lampung Selatan juga? Iya. Oh.
Apa yang mendasari Bapak sama Ibu pengen masuk Islam apa? Anak sudah masuk Islam semua. Oh, anaknya masuk Islam duluan. Iya, Loh, kok bisa? ya bisa. Oh, ya bisa. Ikut suami. Oh? Ikut suami. Oh, ikut suaminya. Kita larang gimana? Tapi ini bukan karena dipaksa oleh anaknya. Enggak. Enggak. Sudah lama itu. Udah lama pengen masuk Islam. Iya, tapi Bu Yuli juga udah lama pengen masuk Islam. Udah lama. Udah, yuk. Kita saksikan alhamdulillah malam 3 orang bersatu. Alhamdulillah Gusti. Tiap mujahadah itu di sini alhamdulillah ada yang syahadat. Alhamdulillah. Pokoknya jadi tiketnya jenengan lebu surga pokoknya insyaallah. Coba ditirukan bertiga bareng-bareng. Mbak Yuli, Mbak Evi sama Pak Kristi. Tirukan yang syahadat yang saya tuntun nggih. Piye lu gue ben iki. Ben kok ukur-ukuran piye lah Mas ben. Loh malah agak sana aja Pak, agak sana. Pak bokongnya geser gini. Nah. Telah hadir di hadapan saya Ibu Yuliana Bekti Irmawari dari Manokwari, dari Merauke. Kemudian Pak Kristiono dan Ibu Evi dari Lampung yang tinggal di Bantul. Dengan kesadaran sendiri tanpa paksaan menyatakan ingin masuk agama Islam. Disaksikan bareng-bareng Bapak Ibu. Niki Pak Yuli meneh. Pak Kristiono, Mbak Yuli sama Bu Evi tirukan saya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah, dan saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Pak Kristi, Mbak Yuli dan Bu Evi dengan 2 kalimat syahadat jenengan bertiga sah menjadi seorang muslim dan muslimah. Semua dosa-dosa jenengan bertiga dari awal sampai hari ini dinolkan oleh Allah. Itu artinya malam hari ini yang paling suci di antara kami jenengan bertiga. Tolong doakan kami ya Pak Kristi, Mbak Yuli, Bu Evi, doakan. Mudah-mudahan kami semuanya istiqomah. Doakan Indonesia. Mudah-mudahan Indonesia baik-baik saja. Amin Allahumma amin. Niki kula tangatangani untuk ngurus nanti administrasi di kantor urusan agama untuk ganti identitas. Jahe. Iyalah. Bismillah. Kok jahe kok cair. Ini Bu Yuli dulu. Ngapunten Bu, tangan Bu. Ini pulpennya Pak. Bu Evi. Pak Kris. Saksi ini Gus Ulil kae. Karo sapa kuwi? Karo Gus Yusuf. Lo 2 orang. Capaut. Capaut.
Kenapa? Belajar sholat ya. Ini tak kasih. Ada sarung toh? Quran satu-satu. Itu Bu Yuli, Mbak Evi, Bu Evi. Ini mau kena untuk Bu Evi. Pak Kris jangan. Sama Mbak Yuli. Insyaallah. Nunggu sarung. Sarungnya Pak Kris mana Pak Kris? Diambilkan sarung. Bu Yuli naik ke sini naik pesawat habis berapa pesawatnya? Sudah, untuk Bu Yuli tiket pesawatnya yang ganti Abah. Yang ini kan jalan. Ini untuk Pak Kris sama Bu Evi. Nanti untuk Bu Yuli habis berapa tiketnya? 7 juta. Nanti yang ganti Abah ya untuk ke Merauke. Alhamdulillah. Ada yang mau ditanyakan? Ada yang mau ditanyakan? Pak Kris? Sama siapa? Mas Haikal di sini? Di kantor mana? Di sini? Oh, sudah sering ke sini. Udah, pokoknya ke sini belajar sholat, belajar apa? Nanti tanya. Ya. Nanti untuk yang Merauke tanya tokoh agama di sana yang Muslim ya, untuk ngajari sholat, ngajari ngaji dan lain-lain. Gitu ya. Oh, no, tak kayak IBHS kowe, sarung ya. Dah, kasih ya. Makasih sudah duduk itu nggak apa-apa. Oh, langsung ke belakang. Oh ke belakang ngising, kok ke belakang. Oh. Matur nuwun, Bu. Matur nuwun, Masya Allah. Mudah. Aku tak sedekah bengi iki sing paling butuh sapa? Sing duwe alasan paling butuh. Duduk, jangan berdiri sebelum ditunjuk. Duduk. Diantri mau. Andri mau. Lah kamu sih tidak. Panitianya Andri mana? Kamu udah biasa, kamu udah banyak kamu. Kemarin Pak Didi Mulyadi juga udah dapet. Ngaji aja ya, ngaji. Ibu kayak. Kamu Pak siapa namanya? Ini loh. Pak siapa namanya? Saya Mas Yudi. Yudi dari mana Yud? Dari Gunung Kidul. Oh, tanggone Yuda. Iki adine Yuda iki. Iki Yudi iki Yuda iki. Yudi pekerjaannya apa? Saya buruh. Buruh apa? Buruh di pasar. Pasar. Pakai minyak dekat di pasar. Di pasar. Buruh gendong. Potong ayam. Oh, potong ayam. Pekerjaanmu apa? Motongi ayam itu? Iya. Sehari bisa motong berapa leher kamu? Ya bisa sampai 200. Sel. Ya. Itu kalau motong ayam gitu, itu bayarannya per kepala atau per hari? Per hari. Oh, per hari kamu dibayar berapa? 80. 80. Ya. Kamu punya anak? Ya. Anaknya berapa? 1. Kamu baru 1 kok. Ya. Kamu butuh untuk apa? Butuh banget karena kalah main. Apa? Judol. Ya. Kenapa kamu judol? Judol. Ya, saya judol. Kamu judol terakhir kalah berapa? Terakhir kalah sekitar 14 juta. 14 juta. Wih, duwe utang. Campur. Campur. Ya. Oh. Tanggunganmu berarti 14 juta itu atau berapa? Maksudnya? Lah, kamu diutang berapa? 14 juta. Itu utang semua? Ya. Lah kok iso kowe ben judol lagi ngopo? Intinya Saya kira gini, pertanyaan saya. Caramu melunasi utang itu gimana coba? Saya pengen tahu dulu.
Bingung. Bingung. Nyambut damel, nggih. Iso nih. Lah sing mau pikir kok iso judol iki mbiyen apa sing mau pikir? Nggih, kepengin. Kowe diajaki wong apa kowe judol secara sadar? Kepengin rencang. Diwarai rencang. Diwarai rencang? Ya. Sing marai Yuda mesti iki. Jan. Inggih tolong nggih anake dijogo dange judol nggih. Pun ngeten mawon, kula ora iso nglunasi jenengan tak kaya duit nggih modal tapi lagi judi meneh aku nesu aja nggih judi ya. Nggih. Aja tenan ya. Iki nggih ngopeni anak bojomu ya. Ya wis tak kaya rong. Gus. Kula niku nek garwa mboten duwe. Ning anak duwe. Kok garwa ra duwe anak duwe iki kepiye iki? Lah kuwi anak saka ngendi? Lah itu anak dari mana? Hitung ke 2 juta sayang. Anak dari mana? Udah pernah nikah? Oh, udah pernah nikah. Berarti kamu sekarang duda. Ya. Anaknya sama kamu apa sama istri? Sama Simbah. Loh, sak omah ro awakmu. Mboten. Loh, Pisah. Mboten tumut kula, mboten tumut ibuke. Gila apa mampet. Wes kok tak kasih 1 juta wenya. Mumet aku mikir ke awakmu. Pokoknya aja judi meneh ya. Pokoknya melu mujahadah terus ngaji. Alon-alon muga-muga entuk. Semuanya duduk sing milih nih kok sing milih Pak. Aja ngadeg. Kula mumet. Lungguh mungkin ditunjuk kali Mas Andre nih kok panitiane. Andre. Kamu tuh kesini gitu loh. Jangan ke Abah. Panitia yang nunjuk bukan Abah. Duduk dulu, nggih. Sekedap. Saya tuh pengen menyelesaikan yang betul-betul ada alasan yang bagus gitu loh. Sapa? Pon jenengan kesangoen niku tapi niatnya tobat nggih. Aja ngulangi meneh. Nggih. Engko lunase kepiye engko melu aturane Gusti Allah. Nggih. Tak sangone 1 juta dhisik ya. Nggih. Matur suwun. Nggih. Kae Bapak Ibu kae. Pokoknya ampun ngadeg sing milih panitia, aku lo mboten paham nggih. Ampun ngadeg kecuali mau dipilih kali panitia. Sekedap nggih. Kula butuh uang. Namine sinten? Bu, saya Eni. Eni. Oh, enti. Eni. Oh, Eni. Bu Eni dari mana? Dari Jetaan, tanggane Pak Nur. Pak Nur sapa? Nur Kolis. Nur Kolis sinten? Nika? Ngene Mas Pur. Oh, sembuh radong aku ya anu. Jetak niku pundi Sleman, Bantul? Bantul. Oh, Bantul. Udah lama ikut mujahadah? Sudah. Punya suami? Punya. Pekerjaannya apa suaminya? Mbah Kaum. Oh, Mbah Kaum. Mbak Mudin. Kalau Bu Eni pekerjaannya apa? Antar jemput sekolah. Yang dijemput anaknya siapa? Anaknya orang. Oh. Apa ini? Saya ini jujur-jujuran bentiang niku pirsa. Sak janjena Mbah Kaum teng Yogya niku enten bayarane napa mboten? Tidak. Mboten enten. Tidak. Niku monosuka. Iya. Ya kadang-kadang diweni kadang-kadang mboten ngenten. Nggih. Jenengan sedina sebulan ngantar jemput asal penghasilan pinten? 1 juta. Sebulan? Iya. Sehari tiap hari nganter? Iya. Dari pagi? Pagi dan sore. Oh, pagi nganter pulang jemput. Iya. Anaknya pinten? 3, tapi yang 2 sudah nikah. Udah nikah. Iya. Jenengan butuh nopo? Buat ngambil ijazah anak saya. Oh, sing anak terakhir. Iya. Ijazah ditahan. Iya. Lah nopo kok ditahan? Belum lunas. Oh, sekolah teng pundi? Teng Muhim. Muhim niku pundi? Muhim Imogiri. Imogiri. Iya. Untuk ngambil ijazah harus bayar berapa? 2.050.000. Gini. Besok yang ke sekolah anak yayasan. Iya. Saya tidak ngasih uang cash. Besok langsung ke sekolah. Siap. Siap. Ke sekolah. Besok itu nanti minta alamatnya sama Mas Andre itu. Mas Andre atau Mbak Lestari, nanti Mas Andre itu. Lah besok ada anak pondok yayasan yang ke Muhim. Iya. Kalau memang habis gitu nanti langsung yang bayari abah di sana dibayari di pondok. Siap. Nah, biar ijazahnya bisa diambil. Siap. Ngoten? Siap. Ya. Terima kasih. Terima kasih sami-sami. Satu lagi. Siapa Andre? Bu, nomornya berapa, Bu? Jenengan apa, Bu? Oh, anaknya habis operasi. Namanya sinten?
Pak Sarjono bar operasi. Niki enten sing njaluk donga Pak Sarjono nembe operasi. Muga-muga ndang waras. Al-Fatihah. Iki bapak kok ngeyel banget iki ngopo iki? Iki ngarep iki. Niki ngarep iki. Iki yut. Nggih. Mbah sinten namine? Ini kula Pak Iksanuddin Mustaqim saking Borobudur. Jenengan Borobudur. Borobudur rombongan satu bis. Tindak mriki pun pinten-pinten? Pun ping sekawan. Memang sekawan. Nggih. Pak Musinuddin Iksanuddin Mustaqim. umure pinten? 7 sekawan. Oh, 7 sekawan. 70 sekawan. Tasih gadah bojo. Tasih Bojone umur pinten? setunggal. Putus kalih. Umur pinten kok setunggal iki lho? Pitu sekawan. Oh, Umure pun kula aturke 7 papat. Bojone Nggih. 7 ngian. Nggih. Sami. Amin. Anake pinten? Sekawan. Nyambut damele napa? Buruh. Buruh napa? Nggih werni-werni nek wonten sing ndhawuhi. Umpamane contone. Nggih. Pak umbah-umbah ya iso ngoten niku. Saged. Oh. Pak macul. Waget. Nguduk kuburan. Siap. Kula aturaken Nggih. sejarah kula Gus ingkang Napa? kula sampun kula pahi. Kula wonten dangkanipun nenggo masjid sampun 50 sekawan gangsal. 50 sekawan gangsal iki. Papat 50 sekawan gangsal iki piye iki? ampun pucul 5 nggih to. Jenengan nunggu masjid. Nggih. Penunggu masjid. Nggih. Masjid napa? Masjid masjid dhewe kok lali alah. Masjid dhewe. Ya, Terus ya, ya. nunggone pun 50 sekawan gangsal. 50 sekawan 50 gangsal saniki. Kok kok 545 iki? Mboten kok 50 gangsal Oh. saniki ngoten. Kula umur kula 7 sepapat. 7 papat wis nunggone masjid 55 tahun. Nggih, Terus nggih. nggih. Terus marbot. Oh dadi marbot. Marbot kula Jenengan aturaken. takmir napa marbot? Nggih takmir nggih marbot komplit. Ya tukang adan. Nggih. Ya ngimami. Mboten nggih wakil. Wakil. Wakil kiai niki nggih. Kula atur. Wakil kiai. Makili, kada makili mboten. Saiki ana anyar iki wakil kiai. Pas dong tindang niku nembe tindang. Oh lagi ini tindakan jenengan ngimami. Nggih, wakil. Jadi dongane jenengan muga-muga imami tindakan terus Amin. ngoten. Ya mboten wakil. Nggih. Lah ana wong tahlilan imame lunga sing mimpin jenengan. Nggih. Lah ana imame. Nggih. Lah mboten jenengan. Nggih insyaallah. Nggih. Terus napa? Kula aturaken sadangunipun kula Oh. Miki kaya masjidmu kuwi mati-mati iki. Sekedar Mbah. Miki mati iki lho, Cah. Iki Mbah, ngapunten. Jan kaya masjid Borobudur iki lho. Masjid Al Jihad, masjid Nggih. niku nggih. Nggih. Kula wonten gara-gara napa tahun 19 wonten apa niku? 19 kamar meneh niku. 2019 niku, 2019 niku. Oh 2019. Wonten gara-gara Covid. Nggih. Nahan arta masjid. Lho kok duit masjid ditahan pripun? Nggih, pancen kula nggih nahan nyata man nggih nyata. Lho, sik. Nyata kula aturke. Nggih. Wonten sedherek ingkang ngampil Oh, kula nyilih aturaken. duit. Nggih, baru bisa. Terus Pun kula karohake, pun kula tanggalke mboten waget nyarutan. sing utang niku. Nggih. Lah sing utang pekerjaane napa? Bakul. Lajeng kula ping kalih malih kula dugeni pinanggih kalih bapake. Nggih. Dos pundi, Pak? Kula ora tanggung jawab. Anak Lah kula mbiyen utange damel napa jarene? ceritane niku kaya wonten Covid niku kentene nggih damel nedok keluarga ngenten nggih. Oh, nggih. Keluargane mangan Covid nggih. Kalajeng kula tagih Nggih. Lah Rene- utange pinten waktu niku? 1600 punjul 10.000. 16.000 itu? 1600 punjul 10.000. 16 Atus 1.600.000 punjul 10.000. Mboten. Soale kapindo sepisan nggih 800 swidak. Terus Kapindo 7.000 700
Totalnya 16. Nggih, 16 niku statusnya duit takmir. Nggih. Duit infak. Nggih. Terus Kula mboten waget, dari waget gatos kula tanggung jawab kula niku tenan. mergo utange ben melalui jenengan. Nggih. Tanggung jawab we. Nggih, niku. Lajeng rehne bapak niku kula tangkletke. Aku ra melu tanggung jawab arek diapak-kapake monggo kula mriki mboten betahke kapak nek gabah kula beto kula ngoten to. Kula niate ajeng betahke artane sing beto putrane kula ngoten. Terus Nah kalajeng sehingga sepriki mboten wonten kabar. sepriki apa sepriki? Mboten wonten kabare. Nggih. Nggih. Nah kalajeng Terus kula sadangunipun wonten masjid nggih lingsem kalih masyarakat jenengan di sini ki. Nggih. Piye kowe Den? Tanggung jawabmu ki Den ngono nggih. Nah kalajeng iki kula aturaken wonten Ngeten mawon, ngasanipun mengken alamat masjidnya diaturke panitia niku Mas Andri. nggih. Sesuk masjidnya kula parani Mas niko, lak bener mungkin sing bayari utangnya 1.600.000 kula. Nggih. Nggih, diparani nggih menika. Nggih. Yo itu. Nggih. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Diaturke kalih sesuk pas bayari utang niku, Nggih. bakule sing utang kon mara ning masjid, Nggih. teng nyekseni. Nggih. Takmire nyekseni, Nggih. utange mun dibayar kalih Gus Miftah. Teng masjid. Nggih. Ngoten nggih. Niku rehne sing nyambut iku derek salaman. Nggih. Mboten tunggal sedusun soalnya. Lho, sing nyilih wedok. Nun, Sing nyilih wedok. Nggih, Nggih sama pacarmu. leres niku. Lah kok iso wong ado mau sili niku pripun ceritane? Awake panjang glebok-glebok kula sing pados. Demak-demak. Kula pun mboten pangkat. Nggih. Sing utang ayu mboten? Nggih. Nggih. Aku iso waras iki aku iki. Pon, mangke ninggal alamat teng Mas Andri niku. Nggih. Diparani masjide. Lak bener utange 1.600.000 punjul 10.000 niku wau. Sing utang kon mara ning masjid, mengin sing ngesahi kula. Nggih. Nggih. Pon ngoten nggih. Tapi jenengan mboten pacaran kalih niku to? Mas Budi? Mboten pacaran to? Mboten. Nek kula gadah utang 200.000 kangge sangu mriki niki pindho niki. Pindho niku. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya nggih bayari utange sing 200.000 ki. Nah, nggih. Pon nggih, mungkin alamatnya tinggal niku nggih Mas Andri niku nggih. Nggih. Amin amin dongake kula nggih, kula sehat nggih. Terakhir nih. Nego Mas Santi sing nunjuk nego. Aja ngapusi sing butuh banget lho ya, mesake kancane sing butuh. Ndi. Enggak, Bu sinten namine? Nggih, Bu sinten namine? Mic-nya dicedakin mulut. Bu Parila. Siapa? Bu Parila. Saparela. Bu Parila saking pundi? Saking Nglegi Klepu. Klepu. Gunung Kidul. Nyambut damele Makro. napa? Buruh, Pak. Buruh napa? Nggih napa enten tanem nggih ngaten. Tak tandur sedina dibayar pinten? Nggih 80. 80. Anake pinten? Sekawan. Sekawan. Betahe napa sakniki betahe? Sing masalahe napa masalahe? Nggih nderek mawon ngen pun maringi. Sale bapak kula nggih sakit-sakitan. Jenengan gak ada masalah napa? Mboten gak ada? Mboten. Nggih pun. Nggih. Garwane sakit. Nggih. Sakit napa? Nggih biasa, sakit Asam masuk angin. Ringan. Oh, stroke ringan. Mun teng rumah sakit? Nggih, teng rumah sakit mriki. Oh, BPJS mboten? Nggih, Pak. Nggih pun engko tak aturi 1 juta engko damel sangu. Matur suwun. Moga-moga kabeh pikantuk berkah Kanjeng Nabi nggih. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi
Apa sing urung? Oh, sik. Apa sing urung? Oh, kupon umroh lali. Kupon umroh. Kulo wis pedas e. Ayo kupon umroh diundi. Kupon umroh. Ayo mulai. Ayo berhenti. 5996. 5996. 5996. Enten mboten? 5996. Enten? Ayo yang nomornya 5996. Enten mboten? Kalau nggak ada diulangi. Onora. Enten? Nggak ada? Yang belakang enten mboten 5996. Diceluk bentar. 5996. Nggak ada? Ulangi. Udah, ulangi. 1, 2, 3. Berhenti. 6012. 6012. Kenapa? Wes. 6012. Ada gak? Belakang. Di belakang. Ada. Oke, langsung ke panitia, langsung ke Mas Andri sini. 6012. Hasbi Rabbi Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adim. Allahumma la tada' lana damban illa ghafartah wa la dainan illa qadaidah wa la hamman illa farrajdah wa la maridun illa syafaidah wa la mayyitan illa rahimdah wa la husnan illa adhabdah wa la asiran illa yassartah wa la ghaiban illa raddatah wa la du'aan illa ajabtah bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.